Mangkah kanggo sesumbar lindho bumi kunjing kumalu dukuntur katut lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara wonten dawuh Gusti Patih ancak ugra wonten timbalan kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruwak niat kula mboten nawon namung kadhawuhan anjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana iki mau Gusti mu ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Patih Pancatnyana kowe iki nen nggawa wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda lho nuwun sewu Gusti Patih kula dipun utus sampun ngantos dumadining pasulayan ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhakake yen to sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake bumi Tunggarana diku jag-jagan wong Pringgondani mula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani lho lha kok dados mekaten dawuhipun sinuwun monggo panjenenganipun menika Nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sindhe kowe ngerti mopo tindakno dawuhing Patih Pancatnyana ya anca ugra tindakno dawuhing Regyana Patih Yayah Griwa ingin dadi cucuke ngajurit madeg senopati ngrabasing wong Pringgondani oh inggih nae ngaten ngestaken dawuh pangkatipun ancak ugra ketapno para wadyabala pilihana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani sendika ngestaken dawuh Gusti Patih Sinudati lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelari rawang ora pangling nitik genderan iki wong Pringgondani ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna ya dasar Purnyata sapa kowe
tumenggung Panigas Jonggo. Aku tumenggung Sumbang Surajegja. Wong Pringgondani. Aja mamak mumuk mripatmu. Kowe teka mapan ana ing Tunggarana, ngerti ya? Yen to Tunggarana iki kebawa keperintah negara ing Traju Trisna. Mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana. Ayo semingkir. Wong Traju Trisna ora trima. Lho. Yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggarana kene iki kebawa keperintah negara ing Pringgondani. Mula sing kudu minggat wong Traju Trisna, kowe sing kudu lunga, kowe sing kudu lunga. Yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa nglawan kowe. Yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani. Ayo, gage singkirna wong Pringgondani, keparat ora minggat dadi bayangan awakmu. Maju jangka tak untapake nyawamu kowe. Panigas Jonggo.